ana satriya bule malang kadhak ana madyaning repat kepanasan. Sapa jagone para dewa iki Kakrasana ya wasi Jaladara kowe sing sedulur Prabu Naga Prasanta ya saka kraton Kurengga Bumi. Aku bakal njaluk panguwasa Kahyangan Suralaya. Gandeng dewa suarane ora tau ngatekke marang panjrite para buta kabeh. Mula aku bakal njaluk ragetang 3 kursi nggo makili buta. Yen rembukan para dewa ana dampar kadiwan men ana suarane buta, ora kok banjur apa-apa kanugrahan wahyu diwenehke satriya aku ora trima. Ora perlu kowe banjur unjuk rasa lan murang tata ngrusak pranatan. Yen pancen nadyan wujud buta gedhe dharmamu panembahmu kandel marang pangeran, yektine mesti bakal 1000 nugraha sing mbok tampa. Rasa kakean cangap ora minggat pegat nyawamu. Sapa sing grundung ndase? Ayo nyablak upamu. Ayo toyo yen kongsi Aku patihe ya titiane sesembahanku Naga Prasanta. Ora trima puspa denta tibani gading borot wadukmu. Mas Benggara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane Rewati. Kowe nampik katresnane Kartapiyaga golek sing kaya apa? Kowe tak cidra saka Taman Sari Madras. Ndak gendong ndak bopong ana ing kratonku Tirta Kadasar. Ora bakal tiba ning Padas Curi ning tiba ning Kasul Babut ingkang kebak kamulyan. Yo kene ripalungguhan iki kowe tetep buka anggenmu ngantepi mlengos selak saka katresnane Kartapiyaga. Aku ya wong sabar. Kowe welasa karo aku. Ora ketang tetes. Aku pengen ngokok katresnanmu Erowati. Prabu Kartapiyaga sing jenenge katresnan ki sipate tulus lan suci, ning nyatane nduk regeti kanthi nepsumu ingkang nabrak aturan nglanggar kelawan pranatan. Kowe tanpa beda kaya maling ingkang ngurang tata nyidra marang putri. Sepisanan patrapmu sing kaya mengkono cetha lamun tekoh sing dadi kedhuamu. Kula kang mangkono nganti jagat iki kukut ora bakal aku nancepake rasa tresna marang kowe.
malah sineksen jagat saisine yen nganti rewani nyenggol kulitku bakal ndak beset nyenggol busanaku bakal ndak obok duwe becik tak entengke patiku timbang ngladeni diapurmu piye amen piye piye kar manguhing mungsuh amin pawan anggulir sing onapto kadyan kang nugroho buat kasih ana wong guling lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus gangguan genku karon sih lawan Nerawati sapa lek nom mripatmu jerengan gobokmu bocah desa saka Rewantaka jenengku Jaladara Jaladara yo iki Prabu Kartaprayoga kowe derajatmu ratu ning yogene pakartimu wengis kaya mengko kowe tak kandhani sing jenenge wong lanang kuwi katon ringgi yen wani ngruda peksa karo rasane wong wadon kula kang mangkono ora patut dadi narendra ora patut dipundi-pundi lamun to lemer tumindakmu kaya mengkono apa abamu kowe apane Rawati dudu apa-apane nanging lamun to weruh bab sing ora bener aku melu ora trimo karepmu piye ya Rawati go mulih gak wani mesen cepatke diadaku lah nyawamu
kala nenggala ora mudhar derajat apa ratu kelakuane kaya kewan Dewang Koro sanadyan kraton Mandara kondang indah sumunar mawa tejo barandene samangke dadi surem ilang wigawane kaperbawan musnane sekaring kedaton madras nenggih Dewi Rawati kang andadosaken gempung jroning penggalih Prabu Salyapati miwah ingkang garwa Dewi Pujawati ya Setyawati mangkono gragapan hanenggih Prabu Salya dupe mulak praptanira ingkang putra putri kinasih nenggih Dyah Erawati bombong birawa jroning rasa mareming pikir kaya kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu sigra-sigra hang rangkul dumateng ungayanira ingkang putra nenggih pun Dewi Rawati kaya omahku wanci pangklong kepapak obor sewu beneri palungguhan iki panuwunku marang Bathara wis diudaneni disembadani anak wadon Rawati bali kanthi lulus Raharja ya Nduk inggih Kanjeng Rama bekti kula katur ndak tampa wong ayu Kanjeng Ibu sungkem kula katur iya ndak tampa syukur wis bali cahaya piye lakone piye lan sapa sing murang tata nyidra kelawan jeneng sira mongko wis tak dekake sayembara sapa wae sing bisa manggihake kelawan jeneng sira yektine bakal yen lanang ndak palakramakake kelawan Erawati kula cinitra dening Narendra ing tirta kadhasar Prabu Kartapiyoga nanging wonten pitulungan saking Hyang Agung lantaran ingkang nembe sowan menika Kakang Wasi Jaladara menika ingkang nulungi dumateng kula pramila gandeng kula piyambak sampun mireng sabda paduka bilih ginelar sayembara monggo samangke
kanugrahan gung menika enggal dipun paringaken dumateng Wasi Jaladara menika. Gusik. Wasi Jaladara iki saka ngendi? Saking Gunung Rewantaka utawi Gunung Jaladara. Mung derajate Wasi. Iya. Nggih. Apa patut anak ratu tik rabi karo Wasi? Nun sewu sinuwun. Kenging menapa kok tega mentala paduka medhar sabda kados mekaten nyepelekaken dumateng derajating Wasi. Menika mangke malah nyempyok dumateng paduka piyambak. Menapa jengandika mboten kemutan? Kula rumiyin pun Pujawati nggih namung anak pendhita buta. Dalah Pujawati karo aku wong ayu. Tujune aku duwe bojo sing pinter, sing jenenge wong bebrayan ki ya ngene iki lamun ana salah sawiji ingkang kalimput, sijine banjur ngemutake. Aku sing kleru, aku lali karo daratan. Aku tak njaluk ngapura tututane Wasi Jaladara. Ndak endi kok banjur tanpa pamit metu saka kraton, ora omong-omong ngerti-ngerti nek metu ngono kuwi. Kok ngabari karo aku? Apa kupingmu ora krungu? Wong tuamu gila yen duwe mantu mung sak derajate Wasi. Nanging aku ora lara ati, aku ora apa-apa, aku ki yo mawas diri, aku ngerti karo kahananku, aku mung bocah gunung yen palakrama kawan putri Tanggura mung bedarang wirang sing tundane bakal ngucemake asmane wong tuamu ke Prabu Salyapati. Ora nesu nek bengok-bengok kaya ngono. Oh, aku ora nesu, aku ora apa-apa, ikhlas aku. Ning aku sing ora trima. Aku wis kebacut tresna karo Kakang Jaladara. Kula kang mangkono Kakang. Mbah piye carane? Aku kudu ndok palakrama merga rasaku wis kepaku karo panjenenganmu. Wong tuamu ora bisa nampa nanging bisa direka. Carane piye wong tuwa ora mangestoni? Ana cara sing prayoga. Piye kuwi? Aku tengono. Anggere mlenduk wetengku pamurunga Kanjeng Rama nampa kanyatan duwe mantu Wasi ya kuwi Wasi Jalatunda. Jaladara. Karepmu apik ning carane aku sing ora sanggup ngono kuwi. Jaladara. Tujune ora ngadog sing dadi lakumu. Ripalungguhan iki Prabu Salya wis tinarbuka kang rasa. Nadyan kaya ngapa lan kepiye, siji aku netepi janji, angka loro semune
anakku Irawati wis edan kepayang duwe rasa tresna kelawan jeneng sira Wasi Jaladara. Dak ngono Irawati. Inggih kula sampun kebaca tresna kakang Wasi Jaladara menika katresnan kula. Lah Wasi Jaladara aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura. Tetepe Ripalungguhan iki sing jenenge kodrat ora bisa dimuwa dening wiradat yen kodrat mau pancen suci lan tulus apa meneh tulusing katresnan. Herawati trep lamun tondak palakramakake kelawan Wasi Jaladara. Menika pukulun Bathara Narada ingkang rawuh. Ah iya. Wih, pancen kaya mangkono. Lho kok mboten mregenjong. Ah, mregenjong Pak Pangwargayong ini negara uwong. Kok mboten ngagem sepatu. Jiblok ngene jiblok. Kok mboten ngagem wujudipun busana kadewatan. Somuk. Mergo Ripalungguhan iki kahyangan nembe geger. Ngene ya nggih saya. Upamane jeneng kita kuwi ngangkat si Wasi Jaladara mongko dadi putra mantu wis pas wis trep wis top. Pun sae. Mergo kejaba gedhe labuhe kuwi dudu bocah sembarangan ning yektine trah Mandura atmajaning Prabu Basudewa ya kuwi anak mbarep sing calone dadi Ratu Mandura. Ngapuraken panuwun Guliya ning durung rampung gawean ulun durung rampung. Kakrasana Wasi Jaladara. Wonten timbalan ingkang ngadhawuh pukulun. Puruh Hanana. Ripalungguhan iki kahyangan geger. Kahyangan geger merga pangamuke Prabu Naga Prasanta. Ingkang nganti titiyane ya kuwi Gajah Puspadenta saka negara Renggabumi. Para dewa ora ana kang mangga pulya tanding kelawan Naga Prasanta banjur Sang Hyang Girinata paring dawuh kelawan ulun supaya golek jago lan ora ana ingkang trep mongko dadi jagone dewa kejaba mung jeneng kita Kakrasana. Mula kang mangkon aja wedi kangelan. Ripalungguhan iki kok tak kanthi munggah kayangan mongko dadi senopatining dewa nyesaken dawuh. Badhe tindak pundi munggah kayangan nek munggah aku melu kundera aku mau ditinggal manten anyar pinggir lunga kaya ngono aku mau malah ising dhewe aku iki wong tuwa nyawang kahanan kaya ngono iki mengko rekoso yen ora lara bisa glandang pati mukti mati bareng kali padu. Harus dong layang.
getar bumi gonjing kumaluduk guntur katok kumukang colon iki kumembak penyu kumambang ana satriya bule malang kadak ana madyaning repat kepanasan sapa jagune para dewa iki Kakrasana ya wasi Jaladara kowe sing sedulur Prabu Naga Prasanta ya saka kraton Kurengga Bumi aku bakal jaluk panguwasa Kahyangan Suralaya gandeng dewa suarane ora tau ngatekke marang panjrite para buta kabeh mula aku bakal jaluk raketang telung kursi nggo makili buta yen rembukan para dewa ana dampar kadewan men ana suarane buta ora kok banjur apa-apa kanugrahan wahyu diwenehke satriya aku ora trima ora perlu kowe banjur unjuk rasa lan murang tata ngrusak pranatan yen pancen nadyan wujud buta gedhe dharmamu panembahmu kandel marang pangeran yektine mesti bakal 1000 nugraha sing mbok tampa rasah kakean cangap ora minggat pegat nyawamu sapa sing glundung ndase ayo nyablak ya titiane sesembahanku Naga Prasanta ora trima puspa denta tibane gading borot wadukmu
senadyan wujuding gajah nanging ora sebaine gajah. Nenggih Kyai Puspadenta ingkang bisa tata jalma. Mangkono tan mundur guntur tan mendhing bebaya sangka krasana. Anyandak mustakanira Puspadenta. Bopisang Puspadenta mangap tutuke. Ben betot ilake dadi bisu. Mangkono tunduk manembah kawan sangka krasana. Ndak kapake. Kula betot ilatipun. Kula gumun ing atase gajah kok iso guneman. Kula kinten menawi ngemut radio. Lah panjenengan gajah pepethingan samangke pun bisu mboten saged guneman. Oh iya. Nitik saka selagane sing kaya ngene iki kaya sujud utawa tunduk kelawan jeneng kita kakrasana utawa wasi daladara. Manut kelawan jeneng kita dadi titian kita. Garwamu ana ndi Rawati? Kula titipaken wonten penitipan sepeda. Sawur ya, Pak. Kantinen kondur ning sadurunge ndak tetepake. Tak dandani pisan. Gandeng jeneng kita wis dadi jagone dewa utawa balane dewa. Dadi ratu ning Mandura kanthi jejuluk Prabu Baladewa. Kok wonten gajah Puspadenta titiane pun Kakang Nyai. Nggih. Mangke pun Kakang nitih kula. Nitih Puspadenta bareng kelawan Yayi jumujuk marang negara Mandura. Merga pancen kersane Kanjeng Rama pun Kakang ingkang sinengkake mongko dadi ratu ing Mandura. Ya. Omakune wektu lumerek kang wanci kedadak geger jagat merga dumadining Bratayuda jaya pinangun. Prabu Duryudana ndepani kamurkane ngukuwi dumateng kesrakane nenggih bumi Ngastina. Satemah Tegal Kurusetra dadi ajanging paprangan. Mangkono kaya wis tanggap lawan glagak mulat lawan lelampahan. Prabu Salyapati sigra animbali ingkang putra putri tetiga pisan.
yakni ning talaga kati langit mambang tanpa sulan upaman eko lintang toya kusuma ya sumawur yo jagat yo dewa yo bathara anakku wadon tetelune pisan Erawati surti kanthi kelawan Banowati. Nggih. Sembah pangabekti kula kunjuk Rama Ibu, bekti kula kunjuk Rama Ibu. Bekti kula kunjuk dhumateng Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu. Ya cah telu ndak tampa. Ya ndak tampa wong ayu.
nggih dina iki nadyan ta sak jroning rame dumadining Bratayuda jeneng sira kabeh ndak timbali ning Mandaraka kejaba pun Rama lan Ibu kapang marang sliramu yektine pun Rama uga banget muji syukur marang kemurane pangeran awet pirang-pirang nugra kang wis diparingake dasare wis tuntas anggonku netepi kewajibane wong tuwa wiwit kula wentah marang jeneng sira saka jabang bayi nganti dewasa tur jiwamu luhur pun Rama rampung ngrabekke marang sira kabeh dadi garwane ratu pepunjuling jagat anakku mantu Baladewa anakku mantu Sang Senopati Agung Basukarna anakku mantu Duryudana sing telu-telune ratu pitataning jagat pepunjuling para umat satemah uripe anakku wadon telu pisan nyanding kawibawan kemul kamulyan nggih Kanjeng Rama kula sakadang saged ngrangkul kamulyan inggih awit katresnan paduka Kanjeng Rama lan Ibu ingkang lila legawa kula wentah gesang kula ya bener kuwi bener ya nadyan kabeh mau mesti saka kemurane pangeran nanging sira kabeh kudu eling kanikmatan lan kamulyan sing nduk sandang iki merga wong tuamu sing rina wengi banting raga meres kringet numplak pambudidaya sarta sinurung banteri donga lan pangestu tumrape wong tuwa marang anak sing bener-bener tulus lan suci mula aja nganti lali welingipun Rama aja nganti lali tansah dongakno leluhurmu dongakno wong tuamu upamane pakmu karo mbokmu iki mati sing dinteni ya mung dongane anak putu merga katresnan sejati kuwi ya tresnane wong tuwa karo anak kuwi ra ana sing ngalahke tangis Pendhapa Agung Mandaraka Putri Sulistya ingkang cacahe 3 samyambruk ing pepangkon ingkang rama mangkono dalewer punang luh sigra amendhet wujuding tirta ingkang wis sinebaran kembang kinarya amiji dumateng ampiyanira ingkang rama lan ibu mangkono wujuding tirta kinarya siram jamas putri tetiganipun pisan dereng rampung tanduking bekti anak marang wong tuwa liah tekane Ratu Murka Duryudana Sotolaruta godha guru kula yen tanamu kusa sang Sri Dilak sawang anakku mantu Duryudana ingkang rawuh ana ing Mandaraka
sami winantu Basuki nggih. Nggih. Kula kinten menawi dinten samangke ngrembak babagan kawilujengan lan ugi tandu ing tata krami kirang trep Kanjeng Rama para sepuh. Nek ngono tembungmu dasare piye? Bratayuda sampun dados kathah nuwuhaken pangorbanan boten namung nyawa nanging keluarga kula meh telas Kurawa Gusis ludes keles tandes tanpa sisa. Samangke Duryudana namung kaliyan paman Patih Arya Sengkuni tanpa kanta boten kanthi. Tinimbang kula mati wonten tangane Werkudara kula nyuwun dipun pejahi dening Rama Mara Sepuh Mandaraka. Sak bodho-bodhone salya kula wong tuwa yen pinter boten ning kula pengalaman langkung menang nitik playuning tembung ripalungguhan samangke jengandika sambat wis kentekan Senopati sajroning Bratayuda cara cetha ngoten lak ndika sambat kaliyan kula Rama Prabu mang dadi Senopati rak ngaten. Mboten samang perintah kula lak dadi Senopati ning kula titip getih tetes daging setampel anak kula Banowati. Kula ijoli nyawa kula. Anakku telu pisan. Surawati, Surtikanti, Banowati. Sawangen bapakmu kae. Sawangen bapakmu kae. Bapak lan ibu ya bakal rampung anggene ngayahi urip. Ning mestine rasamu iso ngerti. Ning donya ora ana katresnan sejati kejaba tresnane wong tuwa. Mangkono mangkah gagah gumregah anenggih Prabu Salyapati nadyan Narendra wis laluing yuswa parandene ngatonake kaprawirane ngadeg jejeg ing tengahing Tegal Kurusetra. Mangkono sigrang balubal Cicanda Birawa ngrangsang para Pandhawa.
prihatin waspa bumi jeng buta tanpa karya kalilan cumadung dawuh kados pundi kabaripun payudan Kurusetra rameya nggih namung sanget nuwun sewu Yai atur uninga bilih barisan Pandhawa mendelong karana katrajang Senopati Ngastina nenggih Rama Prabu Salyapati Candha Birawa wawi mrawasa prajurit lan Senopati Pandhawa kalebet ingkang rayi kekalih Kyai Arjuna lan Kyai Werkudara kaprawasa ing yudha. Lajeng kados pundi menapa ing kedah dipun tindakaken Koko Prabu? Bayi mestinipun paduka boten badhe kekilapan bilih Candha Birawa ingkang cacahipun ewon menika namung sulapan. Tegesipun kadigdayan menika dumados saking kanepsot ingkang dipun umbar. Menawi nepsu dipun uja mboten wonten telasipun tanpa beda kaliyan wujudipun Candha Birawa saya kathah lan saya ndrebala nadyanto dipun pejahi. Mila saking menika ingkang saged nelukaken Candha Birawa namung piyayi ingkang kulina olah kesabaran lan pinter ngendhaleni nafsu nenggih Yayi Puntadewa. Koko Prabu sampun kaladu anggen paduka ngalembana dumateng kula awit sejatosipun sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni nafsu kantun tiyangipun purun napa mboten. Koko Prabu kula mboten badhe suwala yen pancen menika perintah saking Bata ing Bratayuda kula nyuwun pangestu mugi-mugi Puntadewa anggenipun madeg Senopati saged netepi dumateng kekudangan paduka Koko Prabu.
Bangsa Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksasara Maruta Prabu Puntadewa ya kene kowe ora gelem prawasa karo aku, ora gelem tetandingan karo aku. Cetha lamun ta kowe Narendra jirih getih wedi mati. Sing gedhe pangapuramu Aji Candra Birawa. Tumraping Puntadewa ngalahke makhluk liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune. Prabu Puntadewa ya kene kowe ora gelem prawasa karo aku, ora gelem tetandingan karo aku. Cetha lamun ta kowe Narendra jirih getih wedi mati. Sing gedhe pangapuramu Aji Candra Birawa. Tumraping Puntadewa ngalahke makhluk liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe. Sendok karepake piye Puntadewa? Yektine mungsuh sing abot dhewe iki dudu sapa-sapa nanging nepsune pribadi. Mergo akeh wong pinter, wong sugih lan wong digdaya nanging mung dadi kesete nepsu. Mongko nepsu yen diuja ora bakal ana enteke tan wurunga uripe mung ngangsa lan ngangah-angah adoh saka rasa tentrem. Ya banjur kowe maju perang kuwi arep ngopo yen wegah peperangan, wegah tetandingan. Apa sing ndak kayo hae Puntadewa? Aku makarti ana Bratayuda mung milih kelawan kodrate lakon. Aku wegah nglarani atine sapa-sapa merga makhluk urip ana alam padang iki mung diperintah supaya nyebar rasa asih lan katresnan marang jagat sak isine. Mula yen kowe bakal mateni aku mara gage aku patenono. Malah aku ngaturke panuwun dene kowe nglantarake Puntadewa purna ing dharma banjur sumewa ana ngarsane pangeran tegese wis rampung dharmaku ning alam padang. Wah ya salah. Ayo nyingkir. Ginempet tempet tusang reknaning bawana. Anakku Nger Puntadewa, nyata panjenenganmu piyayi ingkang mumpuni olah kebakosan. Ketitik sembada nelukaken Aji Candra Birawa. Menawi mekaten gandeng jengandika kuwawin nelukaken Candra Birawa kula titipaken Aji menika dhumateng jengandika anak Prabu. Nuwun pangapunten mboten kemawon Rama. Kok ngaten ginanipun menapa Candra Birawa kangge peperangan mesti nggoling yuda. Kula menika tiyang ingkang mboten nate gelut. Ginanipun ngangge Candra Birawa menapa wong kula dipun getak bojo kula mawon kula nangis. Menawi Candra Birawa mboten mawon. Wah.
yen mekaten kula sampun seleh. Kula sampun kawon, kula pasrah pejah dumateng paduka anak Prabu Puntadewa. Rama Mandaraka, dosa menapa ingkang kula sandang menawi kula tega mentala kaliyan paduka? Menawi angger Puntadewa mboten kersa mejahi kula, tegesipun paduka mung mirang-mirangaken kula. Mongko sumpahing Senopati tinimbang bali wirang luwih becik dadi batang. Kula mboten saged nglampahi. Nanging paduka lak ngasta piranti, kula mboten beta pusaka. Ingkang mangpundi rinten dalu jimat Kalimasada menika pusaka ingkang sembada nglantaraken kasampurnan kula. Paman Prabu Mandaraka nuwun sewu. Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugeran tumraping agesang. Anak Prabu, samangke kula nyuwun tulung Kalimasada mangwedharaken mangwaos mangke kula terongaken. Inggih. Kalimasada menika namung dumados saking kalih ukara nenggih. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah lan ingsun anak sani lamunta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran kang maha murah lan ingsun anak seni lamunta Kanjeng Rasul pungkasan utusane Gusti.